Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bini adlillahi ta'ala al-Fatihah. Ila harat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila harat al-qudub syai'in al-maqam wal-ghawthir azam sultan al-awliya syah Abil Hasan Ali Yashadi wa ila harat musyidina wa rabbi rahina maulana al-habib Muhammad al-Lutfi bin Ali bin Hashim khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa ila harat masyayikhina wa masyayikhina ustazina wa alimina walidina khususan masyayikh daratna wa tanasyaniyah wa ila hadrati sahabat al-kitab bil ghafilin Syekh Abdul Laith Nasrullah Al-Asmarqan usulihim wa furu'ihim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim wa ala muslimin rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa ata'alina bi barakatihi fit tharin amin. Qala al-faqih radhiyallahu an qala tawsidan al-faqih radhiyallahu an qad takallama an-nasu fi taubatil mubtab qad takallama temen bicara omong-omong sapa anas menungso fi taubatil mubtabi ing dalam taubate wong sing rasan-rasan hal yajuzu ana ta wenang apa takallum min ghairi ayahilna saking tanpa yen ton jaluk halal yes. Iya hal ya juzu ana toh wenang sapa muhtab min ghairi ayahillah saking tanpa yen ton jaluk halal sapa muhtab min sahibi sangka kancane muhtab. Wala ada sobatun sebagian nas, maksudnya ulama nas ki ulama mau ya juzu wenang sapa muhtab. Wala ada sobatun sebagian ulama kang liya la ya juzu ora wenang sapa muhtab. Malam yahilla ing dalam selagine orang jaluk halal sapa muhtab. Min sahibi sangka kancane muhtab. Bahwa utai takallum indana ikum gue kita indana gue kita iku ala baca ini tetap ing atase rong pendapat. In kana lamun ana apa zalikal qaul mengkono-mengkono ucapan iku qad balagha temen tumeka apa zalikil ladzi maring wong igdapa kang ngrasani sebab muktab hu ing alladzi wa taubatu mangkodai taubati alladzi mangkodai taubati muktab iku ayyastahilla yen don jaluk halal sapa muktab minu sanga alladzi wa illam yablugh lan dalam wa illam yablugh lan lamun ora tumeka apa dalik falyastaghfir mongko becik nyuwun ngapura sapa muktab Allah ing Allah taala wa yudammir lan nejo sapa muktab Allah yang uta ing ora bali sapa muktab iya mitli manan sepadane dalik. Al-faqih dawuh para ulama iku padha gunem maksudnya padha bermusyawarat padha nyepakati tentang taubate wong sing senengane ngrasani kira-kira apa iso sah ora taubate wong sing ngrasani tanpa njaluk halal iku sah ora tanpa njaluk halal ning sing dirasani dalam artian tanpa njaluk ngapura ning sing dirasani kira-kira taubate wong sing rasan-rasan iku tetep sah ora. Nah iki ana pendapat sangka ulama sawane ulama dawuh sah taubate. Ana sebagian pendapat bagian ulama ngarani tetap sah tetap diterima
taubate wong sing senengane ngrasani bahkan tanpa njaluk ngapura ning sing dirasani. Terus ulama sing sebagian ulama kang liya dawuh ora sah taubate wong sing ngrasani iku mau. Yen ora gelem yen ora njaluk halal marang sing dirasani. Ini sing pendapat pertama, meskipun orang njaluk halal, meskipun orang njaluk ngepura ning sing dirasani tetep sah taubate. Yang kedua, ora sah nek orang njaluk halal, nek orang njaluk ngapura ning sing dirasani. Terus miturut kita mazhab Syafi'i ono dua pendapat. Sing pertama, yen ucapan ngrasani iku tumeka marang sedulur kang den rasani, taubate kudu njaluk halal saking wong sing dirasani. Yen ora tumeka marang kang dirasani, nuli supaya nyuwun ngapura marang Allah lan sejo ora bakal bali ngrasani wong liya maneh. Iki pendapate mazhab Syafi'i. Kira-kira sah ora taubate wong sing rasan-rasan. Menurut mazhab Syafi'i ada dua pendapat nih kene. Yang pertama, ketika perkara-perkara sing dadi omong perihal-perihal sing diomongno kok sampai krungu sing dirasani, maka harus njaluk ngepura ning sing dirasani lake taubate iso dikatakan sah. Itu pendapat pertama. Yang kedua, ketika kok omong-omong sing dienggo bahan rasan-rasan iki mau ora sampai teko wong sing dirasani, maka cukup taubat ning Gusti Allah, njaluk ngepura ning Gusti Allah, tur janji gak bakal balen. Iki jadi pendapat Imam Syafi'i paling penak. Maksudnya paling penak luwih hati-hati daripada ora njaluk ngepura utawa daripada bingung kira-kira njaluk ngepura ora. Nah, menurut Imam Syafi'i tergantung kira-kira saumpama wong iku rasan-rasan sing dirasani iku krungu ora. Nah, nek sampai krungu bahwa ndekne dirasani, maka sing rasan-rasan nek pengen taubat ya njaluk ngepura ning sing dirasani. Tapi kok sing dirasani gak sampai krungu, ora arah nek dirasani, maka nek pengen taubat wong sing rasani mau cukup taubat ning Gusti Allah. Ngruya anna rajulan ata ibn Sirina faqala ini aghtabtuka wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.